Mas, Ya apa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saiki lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Ngelembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cah-cah iki. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cah-cah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temanmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Glogok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel lho. Kok muni ngono wis saiki? Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya, Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak no. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jaran sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bendang gedhi. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya, Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Ani, apakah menurut kamu aku ganteng banget? Mas, jadi cowok jangan kayak flash disk. Seperti flash disk gimana, Dek? Colok sana sini, kena virus, mampus lu. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Kuwi ngono jenenge kutilang darat, kurus tinggi, dada rata. Wedok tulen, ya wedok tulen, Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Weh, Iki lapo lho, Dik, kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku masamu gampang wae piye wong kene kerja karo nganggure, akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya, Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi loh. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Gak mau tahu. Kowe penak brojal kene sing golek pangan. Ije to kowe. Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti anak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok.
Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik iki. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rontok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak, terus ditikane jek tuandes. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay.